Duduk ono. Duduk ya. Oke. Aduh. Duduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang baik. Pengen nonton lho. Kita cuma pengen tumbas sate, ternyata bakule sate reneng. Ning buah ning ndi. Lombok goleki sampai Mas Arif ning di parake. Tapi kayak jendelanya dibukain. Jendelane bukaan kan paling anake sing di rumah nduk. Iya, Pak. Golek ada sampah kan. Anake ning omah lah tapi wong sing dodol ora enek. Gawe sop pemirsa, sop karo bakso. Ya nduk ya. Cuma aku ngantuk siut ngono. Dik Dewi celuk-celuk. Ya yo lho. Ya yo ning ndi digoleki. Sebule temoke ning ndi? Nang kamar. Celuk menengahe paling HP-HP-an lho pemirsa. Kule kok rondo enek sing bosok, Nduk. Karepe men mbok sahur anu sate. Tapi kok nek anak ya tuku ya. Iya, kok enek tak tuku. Antane sandak suwi jebule ya ora muncul kok. Ning ndi ya bakal iki. Mana ayo tak tumbas. Wis sahur. Kalau kita cukokno iku nduk sing dienggo anune wortel lho serut-serut ku lho nduk. Tidak panci. Lah ya ngarepmu ku lho lah. Oh gak, dienggo ngoceki wortel serut-serut ngarepmu iku lho. Ngarepmu iku lho nduk. Iya ngarep, iya pas ngarep waktu dia, mbok cekel itu. Kerene nek Iki landhep iki. iya. Ya mau saidik tok wis bubuk. Terus piye? Apa-apa. Kalau TikTok aku dikon. Apa? Adalah. Apa itu? Aku ndelok. Yang penting kacamata. Mama sudahlah ngono kuwi. Enek-enek. Sing penting ora tak upload. Ora usah nggopo. Aku malah gak tahu tok gak iso iki. Nek kae iso nak tak ajari nak. Lambu ati sing apa ya dadi berubah. Enek sumute, enek anune, iki ndak iku kaya, iki lak intan. Dek kaya. Waduh lho kok wortelnya Iki sing kok sapa, Bu? Ndok. Titip aja. Titip Ini aja. ndapan. Dek ini. Wah, tuh sih pol kok ngene iki wortelnya kena apa iki? Tuh. Iso medhek ora iki, Koko? Sampai bakso. Sosis melokno ya. Ya. Ndi mang mencolot ning ndi mang? Ilang. Ndak ning kono ki ndak ketok, Nduk kene lho nek pengen melok. Nah, tah. Kayak kinara ya. Ora medhuk ya ora apa-apa lho, untune rangah ya Nduk ya. Wah, terus anu apa? Iki Sing atusno gak aku lho ya. Ya ora, wis pancen kokonone, Nduk. Kok Papa beli. ya kok kebon. Kok kebone kono wis
Watos. Gak apa-apa. Iku sing gawe ora pabrik wong. Nek wortel ya ciptaane Allah le, sing mengembangkan kan pertanian kan orang. Nek wortel ciptaan Allah kan. Niki yo sing gawe yo pabrik. Iya. Iya pabrik. Masak nopo pemirsa jenengan? Intan anu sop bakso pon ini. Ada yang bumbunya digongso pakai minyak, ada yang langsung saja. Aku ya tak gongso aku minyak ben tambah sedep ya kan ya. Jirine ben gak langu. Sukono brambang ndok aku taburan ndok brambang goreng ndok. Brambang goreng. Iya, tinggo brambang goreng, maksudnya brambangnya tak ocekane. Lah yo iki tambuk maksud. Iya. Piro? Sak cukupe le. Ya saya tak golek mana. Saya. Iya, kuwi brambang. Roh aku kok. Iya, makasih ya. Iya roh le. Intene gitu loh. Intene gitu lah. Nek pamane ku Mas Arif gak dodol. Ya. Tuku nggone Cak Sakep ya. Tak sakep sapa aku ndak roh, ndak kenal. Gak wong kene kok. Iya Madura ya sing bakul kuwi lho, Dok. Bakul sate. Omet ndi omahe cedhak omahe Pak Isan. Gak. Omahe yo kendilan ngono. Aku kenalan nek gak kenal. Wong sing dodol yo ibuke yo. Oga Pak Isan, oga Pak Sakepe. Bu Yanti. Jualan. Aku kenalan baru iki. Hari kenalan. Brambangnya gede-gede. Nggak brambang goreng ki, nggak ditaburi brambang goreng le. Ono ya ora. Aku pengen ngantuk sedilu anggitku. Mbah emang digawe no bubur. Kok iya dikek no bubur esuk mau gelem mak. Wes. Intine nggon bayi gelem dahar ya wes. Ndang paringi sehat. Mari kan kadang terselera daharnya menurun ya pemirsa. Angin kok dahar. Wis alon-alon. Bismillah. Intan sehat selalu ya. Kena apa neh lho gaduh. Utangku diwara. Saya tak gongsone bumbune wis tak gawene. Goreng brambang sik. Sapa gene? Tak ombe sik. Lho abene sapa ya? Oh. Apa? Abene sapa kok? Enggak. Ora dia. Lah emang ilang kondi? Kondi ki mau digoleki? Lho, tekan gone Mbak Nur. Aku tidak lihat. Oh, dolen. Piye le? Kok gone sapa nang? Heh? Bahtro. Oh iya, terima kasih ya. Kapan iki kae? Wis goleki. Ki mang tok loro. Wis gak usah masak sego ya, Tan. Wis terima kasih. Wah. Nggone Mbah Tro. Enek pukis, enek pisang, enek ndoke loro pemirsa. Ndoke loro lho. Pukis, pisang, kerupuk.
acar, sego, tahu mie ndoke loro. Oh, Mas. Anu Mas, aku mau masak sego. Gak apa-apa ya tang masak sego. Kena Ini? goreng. Kuwi sapa? Gak ero. Sing kuwi kanggone Mbah Lam, ndek gorene. Sing ki mah kanggone Mbah Lam. Mbah Lam blonjo. Nah, saya ya. Iki sing Mbah Lam. Oh, iki sing Mbah Lam pemirsa. Enek kerupuk. Rabiane Nasi. iki, Mang. Iki enak rabiane iki. Mbah tak kuat ndi kilo-kilo ya. Enek apeme ya toh, sambel ayam panggang, pisang. Nasi dibuntelin ning godhongnya lho, Mas. Dibungkusi ngeten iki. Ndi? Oh. Yes, terima kasih. Enak kerupuke. Mas selamat datang ning ndi, Nduk? Kuwi sing gone lek ni, iki sing kanggone Mbah Lam. Yes, dikumpulno. Wis Kak. Alhamdulillah untuk berkatnya 2 ya, Nduk ya. Kanggone Mbah Tro. Mbah Tro kuwi kakake Majah. Yo, kakake Majah. Kakake Majah yang kedua. Kakake Majah yang pertama jenenge Mbah Las. Kuwi mbahane Pidut ta yo. Betul. Kuwi meninggal wisan. Terus Mbah Tro, terus Mbah Jarwo, terus Mbah Garis. Mbah Kaji Yatmin to. Terus Mbah Garis almarhum, Lek Gamsar almarhum, Majah lagi almarhum Lek Ali. Iya. Adike sing paling bontot Lek Ali wis kapundhut. Wis entuk berkat 2 ya. Wis tak kene brambang gorenge wae iki. Wis mbok masak intan piye? Sope. Wis ngene tok. Oke, wis langsung kita cus ke dapur masak. Iya kan ya. Walando awakmu ketok nyemil sak ucris tok. Wis nanti masakno. Kentange terus baksone. Bumbune tak anu pemirsa. Bumbune memang tak gongso. Iya lho, iya. Bumbune digongso. Urung. Mas aku apa bakso tan, bakso. Lah kul mbok cemplungno saiki ya momo to, Nduk. Aku mah gak muni kul iki. Bakso. Cemplungin ndok barang. Terus brambang goreng, terakhir brambang goreng. Wes tak tambani goreng tempe. Dintani sik. Iya dinteni ben Umur. gen empuk iki. Terus brambang goreng iki terakhir kuwi. Iki untuk orang mbok cemplungno. Iki yo brambang goreng. Golek iya apa? Panjuku ya. Alah lah iya. Alhamdulillah iki cek nunggu tapi intan wis disiapno. Sik ku langsung dibuang, Nduk. Ya, soalnya olah laler, Nduk. Ora kaprah. Aja ndek kok ning kono, Nduk. Langsung ning sampah. Klumpukno gedange kok wis entuk wagi gedange to. Digawe kolek karek nambahi telo. Iya, iki entuk 2 to. Lah, iki entuk 2. Entuk 3. Nah, iki nek gedang susu gak iso. Iki gedang sapa plentu ambek anu ki lho, iki diklumpukno, sesuk karek ngolek. Wes ki. Tambahi kene. Urung ya, kene urung. Urung wong iki cek lho, cek. Iki cek 5 menit lagi. Tempe 1. Iya, wis ndang sak karepmu. Ibu pengen karo sop kok. Engko pakai yang manis dulu ya. Sendoke aja iki. Iki sing awan mang lho gawekno Mbah Hi apa cincau terus Mbah Hi mau nyun saiki terus tak tambahi santen. Nih, hop. Hup. Engko nang kok. Oke, sing nggone Ibu.
Ibu iki. Iya kok. Yes. Oke. Karek maem kok dikek tripod ning ngene ya. Intan biasanya sebelah kana ya. Ibu sebelah kene ya. Alhamdulillah ya Allah. Aku tak nganduk apa jenenge cuci tangan. Wes dah, wis dibuat body set mangkok. Enak ki. Ya, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu ala rizqika wa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tadi wis dibatalno pemirsa minum air putih nggih. Ini godhong pandan. Mau coba mam. Enak banget pemirsa, cincau dari Nutrijel tuh loh. Ngono. Mau petang adem. Alhamdulillah ya Allah. Nah, udah tanduk sampe nek mumpi itu. Mbah. Iki nek telure. Bismillah ya Allah. Enak. Intan makne karo garingan. Iki nek telure nduk kon nek mbok gadung. Bakso, telur. Enak. Alhamdulillah. Monggo sahur pemirsa monggo. Sahur. Ya Allah. Monggo berbuka, maaf ya, Nduk. Nek mangkin kudunge Bu ya penceng ya, Bu. Bu nek kudungan piye lah, Bu. Mbah Nduk aku ki angger mak blusuk ngono. Ini sampai tekan pasar, tekan ATM, tekan di ngono kuwi penceng kabeh wis. Gak memperhatikan penampilan wis pokoknya penting blontang glantung mbah ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Enak alhamdulillah. Ibu tak maghrib dulu. Maghrib. Aku kan maksudnya kancane dulu ngono ora nek ngono kok terus lanjut dolan ya. Ngene nggone bayi ya. Bu tak maghrib sik ya. Pelan-pelan, Dok. Ayamnya memang ibu lu so keripal. Ini halit kok. Gak pengen besok, Dok. Emang wae. Kim paling mesti masak gambi. Ketara enak deh. Kak, masak dewe. Ada Mbak Lisa gue. Masak dewe Mbak Lisa tuh kan kelebih. Paling aku kok terawih Bu, paling. Pilih penapa teman. Itu nungguin pun tak Bu, es kurung pun tak jumpa dulu.
berkat. Mam berkat makan. Bem, Betul. ya pun pemirsa demikian ya cerita hari ini ya, doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit membaringi sembuh, untuk berjuang garis doa semua nanti kita salih-salihan pemirsa. Selamat berbuka puasa, selamat menjalankan ibadah sholat maghrib. Kami undur diri ya, besok insya Allah ketemu konten sederhana berikutnya. Intan pamit, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terus bebas milih. Siapa sih nyanyi? Pujian